siap ke sih? Siap gak? Canggemu. Kencang kanan gak? Raku lho, iya raku lho. Ika lho, kurang ajar ika. Kurang ajar ika teman. Wong tua yang gudulanan. Wong tua yang gudulanan. Lah, kan pasing ini toh bu. Lah piye, poso yang ini. Rapatkan. Siap gak? Kencang kanan gak? Iya. Ayo sing kurang sapa iki? Sing urung. Oh iya, Ika, Agnes karo sapa? Ani. Iya, Ayu wong anu kuwi lagi ambil muda wis ben. Dikepeti men bubuk, heeh. Mantep. Ayo rasah kowe engko ndak malah jil-jilan. Tambah Prastiwi. Ya, kita tambah. Oke. Yo, Prasio. Mangga. Selamat malam semuanya. Oh. Berjumpa kembali. No. Berjumpa kembali dengan Prastiwi. Artis fenomenal dari Gembiraloka. Udur ning Jakarta. Jakartane ngendi kowe? Ragunan ki yo nggon kewan ne. Ayo jejer kowe. Diloko. Wis. Selamat malam Tante Prastiwi. Tantemu po. Padahal katanya dari Jakarta. Oh iya. Iya. Prastiwi siapa kembak panjangnya? Prastiwi Rahayu. Oh, wow. Prastiwi. Kok kaya bioskop? Apa bioskop? Bioskop Rahayu iki ben ono. Omahe film meming Gairah dalam semak-semak. Iya. Ayo. Apa? Napa, Bu? Manut ya. Sik, kembang kangen. Aku. Kaya bayar ra kon. Modar ora. Aku wis mbedhek mesti disuarani mesti. Apa manut? Ayo tembang. Apa ngematke? Hah? Ora. Oke, soalnya mendeli. Ali janjine napa tembang kangen napa liyane? Ya lali janjine mawon. Apa Ani? Ani, ayo apa? Ani ayo. Hey. Artinya apa? Lali janjine juragan empang ya oleh. Juragan empang aku ra iso. Lali janjine nggih. Lali janjine. Yo. Dawane. Mboten sah. Kowe. Wis wengi iki. Celak gandane Kang Sekar. Ora sah. Kadung. Tak keris lho kowe nek ya. Isih iso apa ngonamu? Ayo isih iso glo iki. Oh iya. Kok minggu? Iya. Ayo nak. Sekarang kula toh. Gue tak tawak-tawak kayaknya. Kok pada kenapa toh bu? Podo-podo loh Kak Dewi ini. Sesama kerdil. Sesama kerdil. Akhirnya gue ngerumah sari lo awakmu. Ya menyadari aku nek aku ngglelenge ra jamak-jamak ora. Kaya aku apa sing ngerti umuke nek ra ngleleng. Oh iya. Wis tuwa. Ya elek. Akhire tak bol. Ya. Ya tak undang bol. Ning cebol padha wae. Iya. Dinamis
Biyen dhek isih kontrak ning pinggiring rut kana kae tak parani iki lagi ngesoki banyu ning nggone ember. Arep ngopo ayu? Nggo adus. Aku mesti ember. Iki wis cukup kok nyemplung, blung ngene. Lah koyo ngematke kok. Oh ciduk cilik kae. Kok kaya ngono yu rupane. Tak kira mobil tuwa wae gelem. Pahit, pahit. Sing pahit iki sing tuwa kuwi kok. Kowe wong kowe gelem ngematke wong tuwa. Tambahe wong. Apa wis cetha ning arepe kok kon ra ngematke. Salah tidak langsung mesti ngematke. Malah ngadeg kowe, ayo. Ayo. Setelah ditakoni wis ning kono anu mesti ning nggon ember yu. Eh, akhir ngopo? Akhir adus e. Lah, ketok kabeh mang. Ayo, dinamune. Ngopo, Dok? Kagum karo bodiku po? Aya. Kok do gemerenang iki? Sing ngenong ae sing kagum sing ngenonge lho. Nek meng ngono ae ono. Nek meng kaya ngono ae ngomah ono. Ono kok ngono kae. Kenci do kenci. Sinamune. Iya, ngapa ngajak nyanyi panembang ya? Ampun galak-galak toh. Seneni kabeh. Seneni kabeh. Seneni seneni kabeh kowe. Ayo nembang. Aku lagi iki diseneni. Ayo sayang. Nggih, pawakane padha to bodine. Bodi kita sama ya, Bu ya. Mesti do milih aku nggih ta? Heeh. Ora mungkin milih Ika. Ika kaya jeje. Eh? Ah, hoi, cangkeme sik kenong kae atos ya. Jelas milih kowe sing murah muni. Parper gratis, Jojo. Kaya ning Parangkusumo ngono. Sing murah. Kulino. Kulino, Bu. Cepat mong lali Mbak pindah kene. Lah aku nang jatahe ning kono. Lah aku nang kono pindah kene. Ya nyedaki mbokne. Ha iya ta, Mbok? Armimi. Terus saiki gilirane sapa? Giliranmu saiki. Oh, bar kae ya kowe. Ngawur. Nanti gak urutane lah bar iki. Ha pindah rene, rene. Ya wis marang. Ono. Ya ayo. Ketok apa ta? Amboh taikon. Aduh, Bu ampun. Anane picer sa mo ya. Kowe santlap tenan kowe. Yakin santlap tenan kowe. Kancil kowe. Ngantelak. Kancil kok sakmene to, Bu. Gedhen. Aku yo kene. Aku mbok ning kancil. Iki mbok ning kancil. Oh ning kancil munyuk. Kowe munyuk lanang. Ya do munyuk-munyukan ya. Pintar golek rasa. Wes, guys, arep sapa? Aku ora apel, Mas. Tenang. Apa? Ora apel. Ora apel kok ora apel. Ngandendir hangandukur. Cah telu mundur, cah telu mundur. Mundur sing
Sing, aku Bali. Bali cengelmu. Wah gedek lho suwe-suwe kowe. Suwe-suwe sok gemeske lho. Gemes sok digedek. Ya nya gak dicipel. Gemes. Ora sudi. Are gemes. Nek katut dagingmu. Ora isih atos nyok demokno. Mah. Pasti ngarep sing telu mburi. Kowe sing mimpin juga. Leader. Oh ya. Tua dhewe kok. Yo, ayo. Nendi? Kok semangat lho, Bu? Semangat. Biasa. Aku mangap terus. Oh, kok nek wis mingkem. Nek wis rampung ya, Bu. Aku cah melek. Tadi cah melek. Aku cah elek diwarai. Wes urung. Wes yo. Aku wes ora pengen. Tibane ngono ya. Kul gagal. Wah. Tak wet-wet tenan iki marahi guyu terus. Iya. Lho kowe kok ora ngarepi ngopo? Aku ora iso ndogak. Wis ben iki sing enom. Aku nirokke Agnes ya ora iso. Agnes iso. Weh lah. Kok kene kowe ndogak nek wani. Yo. Yo. Yo yo yo. Sawer. Anting. Bendol, hidup, bendol. Bajingan. Iki para panitia bendol kok, jenenge bendol. Ayo, Pak Seno. Ayo Pak. Ya, ayo Pak Seno. Aku yang buka wadiku. Engko nek nganti kondang Kim bendol Seno no. Dirayu Bu, dirayu. Ayo maju aja main gleleng. Maju apa? Joget nek wani. Anu wae, aku engko bar iki kowe kan aku gandrung ya. Gandrung. Heeh. Engko kowe gelem tenan. Yo, maju wae. Dalang kita. Yeay. Ayo. Mikir diasto. Dhuwur ini. Nganggo medel. Ayo, cak aku wedi mengaku kowe. Ora bar iki
Bali lho. Apa Bali? Sesuk sekolah. Cak cili ya. Ayo kemana dulu? Neng arep bu. Jengkeng. Ya. Ini sasi ladder. Oke. Asik. Ladder-nya aku. Ya. Yo. Ah, siap ke sih? Siap ya. Canggemu. Kencang kanan, gerak. Ora aku lho, Ika lho, kurang ajar ikal teman, wong tua yang gudulanan. Wong tua yang gudulanan. Lah, kan pasti ngene toh bu, lah piye, poso yo ngene. Rapatkan. Siap gerak. Kencang kanan, gerak. Kowe kalah to karo aku. Heeh. Iku ngene gak rapi aku. Kalah aku tak percaya. Ah iya. Ra bayaran piye iso? Oh ya mo. Duit. Aku lakon aku medun. Ha ya saling ngece wong seneng enak mani maksa. Ngece ra apa-apa pimpinane aku kok. Pimpinan kok susuk 3000 jaluk. Susuk nyambut gawe. 3000 e. Ayo ben lah, 3000 iso ngguyuh e. Dalang juga ora isin. Ora wae apa? Wani ya? Wani. Yo aku wis kesel. Ora kok sike kok. Diamuk isik. Aku leader e. Ya, yo. Jancan. Ayo. Sabar. Cangkemmu. Ayo. Den kok gendangi kok. Arep tak gawe modyar iki wong tuwa. Yo. Titen ana. Apa? Asli wae. Besok jadwal bajute bayar wak potong Semaru. Ngapa kok dipotong? Aku joget kok. Ya dodolan sesuk aku. Ngedel iki ani. Yo, ayo. Jajane kowe ne.
loro. Heeh, mau sambat ngono aku loro. Ayo dibenake sik nek loro. Ora yo. Diunggahke sik. Rancine. Muga-mugae. Aduh. Yo guys diloi mengge-mengge. Rasakno makane sosok ngece. Ya aku wis mulane aku ngrasake nek sinden joget iki ngerkoso. Nah, kene kok ngece. Ngrasake kowe pesan. Yo. Iki dhewe viral esuk yo. Lho to. Viral ya ora tokke apa-apa aku. Wes ta. Nek oleh apa-apa ya mengko. Ora omong. Viral ya dipek dhewe. Apik ta bathukku? Kok iso ana rambuté? Saru saiki. Oh, ora. Iki rambut dudu. Rambut. Lah kene kok. Nek ngisor apa? Hei, maksudé kene iki lho. Ngendi ra ana? Jengkol iki ra ana rambuté. Oh, iki jenenge wulu cumbu. Bu. Apa? Bu. Yo, jan, ayo. Jan-jan neko wene ganti. Surabaya. Andangi, andangi tuna mek iki. Tak antel. Ora bayar kok nesu. Nek kowe nesu ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Tak bayar e. Siabrak. Rencang kanan, gerak. Aja nganu ndas. Kok ndas kuna tegap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Begagak, begagak. Ini uwes kurang apa ini? Uwes ini. Begagak. Uwes. Bubar, jalan. Yes. Si Dora. Apa? Jalan ngekei. Ngekei, ayo. Baris, baris. Lali janji ini. Tak buka, buka. Tak buka, buka. Dalang ya balik jan sepuluh. Piye iki? Oh, iki aku njaluk lho. Lho. Piye? Aku kon dadi mbok-mbokane. Lah kowe wis ra mayang e. Heh? Ya mau janjimu ngono kok. Kowe mbangat tak sepatane rasa ngadeg. Ora, heh. Heh? Oh iya iso. Kudu kowe kok maksudku. Ha iso wae nek ngadeg kowe ngadeg iso sikilku isih bakok kok. Ya wis tak sepatani ning gak wis. Apane? Heeh ora. Apane? Oh lah kowe main celame-cel. Iki lho, duwite isih dolan kono kabeh. Ya wis pen tambah sugih, pen.